Dina libur ngene iki asline iki penake ya jalan-jalan karo ayang. Tapi ya piye wong aku ya ora duwe ayang. Arda wijane ya arep rene. Kan mau ora teko-teko. Presneni bos e iki kok. Ket mau buka HP, ya ora enek sing ngechat. Scroll Instagram, ya ora enek sing seru. Buka Instagram nih, menawa nek sing mengejutkan. Duh. Apa ya? Loh. Gak sejak kapan iki? Tiba-tiba iki sekolahku anek akun Manifest. Gak duduk. Kenapa ra? Pun. Wes. Pun. Tenang. Pun. Iya cah, aku nih main pesta aja ini. Penaknya apa ya mumpung enak aku nih kio. Apa aku melu ngisi ae? Terus aku konfes di GDD gemes kae. Terus tombok bene ben aku seneng ngono lho. Ini yang ketiga. I have Best tapi kok didik-didik, tapi gak apa-apa. Emes kok. Yo. Aduh. Beh, muka-muka ya peka ngono lho. Wes tak kirim iki. Dinge didik-didik gemes tersayang. Assalamualaikum. Assalamualaikum kare yo. Waalaikumsalam. Nyapo? Mbak. Kan ana Pak Katmanggo yang nggih dhewe nyapa to, terus. Apa kuwi? Yo. Kae kok mesti kaya ngono iki to? Gilen. Lho, piye to? Lah pancene seneng aku. Nggih sapa wi, nggih sapa wi, Bung? Nggih dedek gemes. Kok iso? Wedeknya muni jaremu karo sandinge Mas Gilang. Saiki sapa? Sing endi? Wedeknya muni mulo. Wah, kok mbak? Ya nek. Sing sandinge Mas Gilang kae luwe ganteng. Saiki kok malah arep dedek gemes ngono iki lho. Lelek dedek-dedek iki luwe kaya luwe apa ya? Luwe imut, luwe raw ngono lho. Pi. Raw. Apa kuwi? Aku lho sampe. Gila iki disawang lho. Gak kuat. Iya. Anggun. Duh, delok sih, memang piye memang kok iso pe raisin ya, wing kok lagi delok cahe ngono, prayoro kok Elda kelas 12. Loh, ben kena. Loh, 12 IPS 1. Loh, wingmu kok tulis ngono iki, roh ne wong iki. Iya, bener loh. Loh, masa? Ben langsung di DM karo mimine manifestane semen. Apa manifest iki? Kuwi lho, aku ne nggih wong konfes-konfes ngono iki lho. Oh, emang lewat manifest-manifestan mah. Yo iya, yo wani ngomong langsung. Cah wedok harga dirine. Kayak jare emang roh iki sing muni Elda. Lali pelimplan. Sik to, mimo piye? Kok iso ngene lho. Kuwak men kuwi kapan kuwi? Lho piye to? Kuwi nekmu kabeh nek sing isi. Hooh, dek iki ben eroh isi hatiku ngono. Ya sapa? Sapa lah jenenge sapa? Dek Bagus. Sapa iki? Iki kelas 10. Nang ya, cah sing nganu dene ya. Ketemu ning lorong dene. Aja banter-banter lek omong. Kok lo cah krungu? Ana wedeke ndek. Aku mau ning ngarepan ya ketemu cahe to. Heeh. Jadi sih ya aku tak kejarine. Yo, Jo. Tak jare. Aku jare isin aku. Sik tak karo bose ning ngarepan aku. Isin aku jumono. Ye. Ora sah, ora sah, ora sah. Sabene. Bebeke engko malah Mbak sampean sing ngisi manifest gitu. Mosok aku tak dulu. Aku wis entar ora kono. Piye iki sik kudu maca ayu? Wes ayu rong aku. Wes. Wow. Wah, makasih ya sayang.
Instagram jadinya nggih diri. Manfos sih apa manfos? Aduh. Apa manfos? Sama cantik mas. Utang. Kok emas tuh kiki dedek? Oh iya kiki dedek ini. Buat gue sih. Aduh nyawa nih aku. Lu gue. Sama sih dia mas. Dia. Duh. Duh. Aduh nyawa nih aku. Something lo. Jadi emang ya. Manfos. Manfos kiki ya. Manfos kalau aku tapi mulai aku yuta seru. Tak tutoi, tak tutoi. Kilo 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 tak cuti manfaat sih kilo kilo aku ne Instagram semata sen isi ne tiga bewong konvers konvers lesen konvers apa iki yo aku eh lu iya gue kita sama nih jadi emang orang di raro sama sen konvers kok ngakoni ya lu pi lagi sama sama nggak ngerti manfaat sih sama aku sih aku ngerti yuk tak seru iki lo ya aku ngilek dari sekolah pulang sebelum bintang kok sentok lo aku main muta ya kan ini kok takdirnya main muta mati ya ngono wih jadi tidak mendukung saltingku ya ya aku ngene iki kok dilihat ilang kan biasanya cuma entanganku jajan paru ke jemenung sone sama nyapa kok wadum sual ini AC ini saja ya kadem ini ora lek AC ini aku sekulino cedek adik-adik ya yuk gak kayak di sawang lelah ya. Wah, saja nyaman ya aku. Jangan lagi jare si El Dalmengi yang semantai enak manifest. Dan manifest sih, G-confess kena G-confess G-guru, G-murid, G-cerus kok aku yang ngerani. Iya, no. Oh, ya kuwi G-wes sarana-prasarana. No, jare ini mah. Berarti di G-ngang usaha sekolahan ya. Sekolahan iso ngisi. Tapi ki ngini lo ya. Iya kan mumpung di drawang agak ben kabeh wengi ero sapa krusku mending sampean kenalan sih. Eh. Ada salte. Ya. Aneh. Kenalan sapa aku? Sampe jere-jere mbake wengi ngan. Sampean namane Gus, tapi bener ora ngono lho. Bebeke sing delok kene ngene iki wakah ngene iki ra roh, roh berarti iki kan. Tapi aku kok rodok wedi to. Piye to? Lha engko konangan. Oh, kan set ku tak simpen ae dek iki. Oh, ben di sanang dhewe ne. Lho, ora. Piye to? Engko ngan. Oh, apa to? Wes ngono kuwi, Pak. Heeh, sampean kenalan sih. Rasane. Nggih, opo iki? Aku kenal. Le jeneng iki lho sapa? Bukumu MPL sih sini apa Mas Adi? Lha dhewe cover. Cover. Dene biodata nama kelas. Dene nama berapa? Kelas berapa? Eh ada laler. Le. Oh jenenge opo mau? Jenengku ya. Lek jenengku Triat Maja Bagus Saputra. Akrabe yang anu dikenal bagus. Lek aku manggil sayang boleh enggak? Yo. Kapan kowe? Terus sama saiki kelas 11 apa 10? Aku saya kelas 10. Bah, tapi jan gak ngetoki lho lek kelas 10. Nyapa yo sama iki? Dewasa banget yo. Aduh kudu anggun iki. 10 10 1 2 apa 5? 10 2. Oh, 1 2. Oh, cedek karo kelas e dhewe. Lho kelas endi to? Lulusane 10 1 to? Sanding PKW ya? Kok sanding ya? Sandingnya? Tapi sandingnya nih. Oh, ngerti ya lu. Nomor loro. Nomor loro. Jadi ini kan, ceritanya ini gini. Ini mengi, sama kan lu kan cagro harus bosen dengar pandang. Kalau ini, saya kira apa? Yus cagro ngomong-ngomongan Manfaat randu lah apa wih mengurus demone dia ngomong. Lah yuk, sama setelah kelas 10 ini ngerti berapa? Aku lek seanyaran mau gak ngerti aku. Iya. Jadi ini kok ya sendiri kok sentak cerita ini mana? Gue konvers konversan mana gue? Lah tapi kis masalah itu CD. Sama rompok. Nyapo ya? Nyapo ini. Kok sekiranya mak pradijak? Sama jelas. Sama rada rono aku tak ningkung. Yo. Kok kaya ngono lho. Oh, sing kene. Iya. Iya, yeah. Wah, dia ngomongannya nek yo WA ya. Gampang gue scary. Yo
BBM kene cah kelas 10 nu ngerti peran sing ge akun-akun iki sapa? Aku enggak ngerti. Masa kelas 10 sampean ngene ndak kan ngerti manifest sik drums wi. Kurang update. Ganteng tapi kurang update ya percuma. Enggak kok, pakai ganteng. Biasanya sing geng ngono ni sapa to? Kelas 10 raro ae, berarti mesine kelas 11 sih. Yo sapa nih yo nek ra gawe. Tapi ki lek tujuane wong-wong ki yo kono kuwi. Sapa kono kuwi? Kono cedek kawula. Akeh cedek kawula. Karawitan. Kidule. Kidul ki ndi ora ngerti ya. Karawitan sisihe kono lho. Sisihe opo? Allah karawitan. Kau penyebut sungkan. Sisendi. Kanane. Kanane karawitan ni aula lik kau ini. Yuk, kono kuwi lo. Kak karawitan to. Terus si kanane karawitan. Nganu ya, ruangan nganu ya. Singke ya. Yuk, udah aku biar tahu magen kono. Yuk sepurane lo yo. Beh, nyapa? Biasanya tak kono-kono wi. Lek wong-wong sih nu duwe yo. Wong-wong kono. Oh, tapi yo aku yo ora ngerti. Tapi mau maksud cah osis to. Yo amit lho nggih, amit niki. Diomongne. Yo aku ki sungkan saru marek lek bahas ngono-ngono kuwi. Dunya apa kadek enggak bangga saru wae iki cak candukan. Lah piye? Apa nang ngene iki duduk karo didik mes kan yo. Yo. Jenenge hubungan. Iki kok ora iso turu iku. Saru lo kui. Calos es to. Kui saru. Siapa? Orang saru. Tak celuk ni apa pih? Diginah ni pisan ni bareng-bareng. Beri bareng ni yo paham. Manifest yo pon. Yo celuk no kono. Iya tadi celuk. Jangan. Kosek. Apa ngono jenenge? Buasa. Ni apa yo kat dekat besar besar. Tapi ye. Peh lalat menggal. Di celuk ni ruangan ni. Celuk ni ruangan ni mana? Oleh. Ya sama nih kan jauh berdua. Apa karena dia bagus? Yo jelas. Kon dia bagus sehingga aku. Berarti nih kayaknya berdua dia bagus. Coba on di sini. Ini tak apa kok kaya. Yo. Yo. Bagus. Sing gawe menfes ki sapa?
biasane iki ngene, biasane ngene-ngene. Lek sing nuduh biasane sing gawe. Biasane kan kalau sosialisasi mrene gawe kegiatan, gawe akun-akun, nyekel akun mantap barang ngono-ngono gitu. Lah biasane menpe sih prayo sosialisasi barang ngono iki. Ya toh? Wis toh jujure ra apa-apa. Ning kene iki cangkruk santai. Piye yo, Mbak yo. Tapi lek kok cah sahih to ora enak. Bisa tekoni situ-situ ya, cah kelas rolas sembilan tanah sih kurang enak bisa nyapo ya kan mau gaya si Ake pokoknya aku nyapo gue ya aku main pas main ya PPE sopo sih dia tapi nganu dia pas zaman gue ke jabat tau iku aku zaman apa? Zaman dia aku sih jabat loh jabatannya sampai nih apa tau? Aku oh ada yang cah ini dia nih seperti diketahui ini dia nih ya gue kok moro-moro nih gue kene gitu loh ini aku karo beli pikiran karo kan cek bisa mau masak ini jenengnya sepuluh ya hijrah sama Dewi namanya sama? Oh urung perkenalan oh iya perkenalan sih aduh masih kurang ganteng loh perkenalan sih ini berarti mas ini kayaknya yang di nganu nek gini manifest gitu yang pemimpin upacara gak apa duk bu aku rata tiba loh aku gak ngejak mau sampai nak orang mati aku iki loh mas perkenalan sih, aku mau pas kenal lu yuk, ngomong lu sih gak kenal klan Zira aja iya sudah tak kenal tapi sama terserah kena dia aku iya iya mau nunggu lah uang pede ini gak umum gara istighfar uang istighfar mas, bon dan durasi mas, durasi tepang aku nami pulau sama studio sakit tiba-tiba setiau tali tiyo, nge? Yeay! Lo saking kelas 12, MIPA 2, absen 20. Oh, ini ngode sing konfes, absen 20. Ten, lanjut ceritanya pura? Lanjut ceritanya pura? Iya, piye. Jadi aku bini, duwe kepinginan nih, karo hijrah, jadi hijrahi nge aku manifest. Tapi bian jamane apa manifest awal biar kan tahu trending tuh kayak saurungnya saya kan tahu nah biar tahu tuh si kok sekolah dia apa dong ya aku kayak biar aku sempat kepikiran tapi ki kegiatan osis itu sih akeh kayak gini ki mesti nyita waktu akeh akhirnya nanti saya ki si apa jenis menguburkan niat tapi biar aku mesti jenis menunggu lah dilala bahasa nar pegawai wes kok kedisi kan nah, berarti dia ini tahu bercita-cita. Oh, tahu cita-cita bisa. Tapi ki yo piye kahanan kok. Lah kok dilala wis padha free arepe gawe wis kedisi. Yo. Yo wis kan. Kira-kira sing gawe nok ngerti para sapa? Paling ya iki. Oh, lho, malah tak kira enggak tadi sampean lho. Lho, ya apa enggak tahu. Dah pas awal-awal iku main fase viral, ni dek ruang asisi langsung gak diserbu mas kak. Iki chance tu singgah padahal kudu. Jadi setiap hari perpinjangan yang asisi mencari-cari sopo kui sendiri. Berarti sing asis lawas seraruh singgah sopo, sing asis anyar yang singgah sopo, berarti singgah sopo. Tapi menurut netizen semantal yo, iki kambing hitamnya yo bangga kui. Enggak paham. Wah, angel aku lho kambing. Ya. Apa toh ya enggak paham. Kuwi lho, tapi iki menurut netizen semantai, sing iki sing diarani iki ya bangga cah oh sing gawe entah kuwi iki taune Mas Setyo atau taune Mbak Loren. Tapi ya dari tapi bu, lek teko osis gini aku mesti enggak. Tapi lek teko angkatan ku cah-cah kelas-kelas lian nih, enggak ngerti. Oh, waduh mbak, gini aku yang nulek pemo osis angkatanku enggak. Sampai tahu suatu sore kan saking didesak kakak kelas. Senja, nak senja. Suatu sore didesak. Dicati kakak kelas, dicati adik-adik barang bertanya. Kayak bagus ngecat enggak? Enggak kan? Kan dia bagus cuma ngetah. Nah, bertanya-tanya terus akhirnya, ayo cah kelompokan HP ini ku dibuka. Terus di, apa? IG. Nah, apa? Akun ini ku dibuka HP. Dan bukti dari OSIS itu gak ada angkatan. Jadi ini wis temu jawabannya saja nih. Apa? OSIS kelas 11 sih
sing tahun iki iki wis ora nek sing gawe kuwi. Kerasa sing gawe angkatan gak? Terus sing gawe iki sapa? Yo. Nah. Sing perlu ditanya iki kelas 10. Kaya meneng-meneng iki maro-maro apa sing gawe? Jadi kelas 10 semangat-semangat itu. Semangat-semangat. Aku aktivis tapi iki anu kok sik tas mlebu kene mosok HP gawe langsung. Masa aku dhewe yo ora ngerti apa kuwi. Wes to jenyawang kono nanya karo aku. Iku tak sawang. Ayo ngono lho, yo tapi soalnya mbok menawa angkatanku iso ae sih. Oh, ngakoni dek. Iya, wis pokoke berarti tersangkane telu angkatan. Kabeh ya. Aduh nek tersangka satu guru. Oh iya. Gak ngerti. Apa dhewe bertanya ae iki? Nek dhewe bose. Sama ae. Piye lek nganune atasane dhewe sing ngono. Wis mbuh lek kira ngerti aku. Pokoke muga-muga ya ora sing jadi aku tahu tuh nomor versi sini piye lo? Iki tak goleknya berarti ya? Oh, sing di jajari. Pernyataan tuh ya pengen roh. Aku nggak dikira rohku ya, saya mampu gitu aja bagus ini lo. Baru cerita ini mangi lagi popo biru biru kotak kotak isinya tulisan. Eh, tak dudai aku niki iki lo. Piye? Muni nih piye muni nih? From iki tak sepil sih tok ae ya. Nek from ae bener lho. From YTTA. YTTA yang tahu-tahu aja, ya toh. Yang tahu-tahu. Tuh. Dek tiok. Tiok. Iki lho, dek tiok. Pesane ngene isine. 08 berapa, Dek? Aduh. Iki wes. Sik-sik, ini lah aku tak usah ngedulok, ini saja kok orang adil. Jajal kita duduk nih ini kabel. Jajal kurang cocok apa ora? Pon wes? Pon wes ini? Pon wes? Kurang dekat, kurang dekat. Oke, kurang dekat. Wes? Pon wes? Jajal beauty vlogger gitu nih ini. Lencan ya, ini calonnya youtuber. Youtuber sih mantan ini. Oke, aku punya sih, konfes-konfes ini. Saya akeh saja nih, tapi aku kok sangat berkesan ambek sing 08 berapa iki lho. Iki ya karena tak iki 08 berapa dia tiok iso ngoper yo mek satu. Tiok, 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 tiok kuwi lho paling sing jadi pemimpin upacara kuwi lho. Pemimpin upacara Mbak akan akeh. Pemimpin upacara ndek nane. Wis pokoke ngono ya sine nang kene iki. Sing ndek nane profesorane teh. Oh sing kita paucet gitu. Wah. Sopo dek tiok kuwi? Sing merem-merem mikir mati wi apa duk? Iya. Mati ya. Oh. Apa sih toh? Sih toh. Diesel. Iki mikire ge logika. Cara wani-wanian ge aku nemui premis ini sing paling duri katane gak sih ya. Berarti yo cak kelas kelas. Yo enggak ngerti aku ngono kuwi. Tapi yo mbuh deh, tapi ya kelas 10 cara wani ngono yo lek cara keseruan yo ajur. Iya ajur. Lah harus diapakne lek ngono. Lah yo sampe sampean wis kelas 11. Ngene iki sing kelas 11 ngene iki isone yo gur. Nyapa kelas 11 yo Mbak yo? Nyapa. Aku kelas 3. Mbok Dek wis rasa dipikir. Jadi gak kelompok dhewe. Rasa dipikir. Sopo isine? Berarti ya spoe intine ngomong se loran yo ora terbukti gawe dan masih setia ora terbukti. Tapi aslinya sampean ya seneng tau kayak sing konfes ngono kuwi. Heeh, aslinya. Kepedean barang ta seneng ya. Wis jujur. Ada hati yang perlu dijaga. Iya. Hati ke piro? Ya, bener tangan. Hati piro, hati sing ngendi ya to? Sajane ya. Rada-rada iki. Ya wis, apa wis poke muga-muga ya to. Sopo sing nyekel akun apa jebule ku? Manifesta. Manifest semata ben amanah ora menjelek-jelekkan pihak manapun. Ora niko-niko. Kata-kata kasare yo enggak ane. Ora niko-niko. Yo wis. Dik bagus bebeke enek pesan-pesan sing diat mine manifestan. Muga-muga wi kabeh sak sekolahan ki iso njogo nama baike semanta. Mantap. Mantap, tepuk tangan.
Ya DWKB hae. Warga semata. Nah, iso menjaga nama baik lah intine wis dicepaki apa wadah nggih aspirasi oleh pihak yang belum diketahui dari mana. Masih menjadi pertanyaan. Nggih, niku mau ya. Aku kepikiran wadah kok aspirasi. Iki kok tegese dulure osis ya? Oh iya, dulure osis apa toh? Dulure osis apa? Sama FPK. Oh paling gue kira ya. Kapan ya? Program kerjanya MPK jangan-jangan. Iya, iki ada yang nyeluk MPK. Se-se-se. Dewe jangan orang tau mikir kok kono. Lek orang nekak nih, dek setia ya dewe. Tamunya di anu. Mi mas. Mi mbak. Iki Pak Iro lagi pajangan. Loh. Iki masih pajangan. Mau sih. Mau gak di mi mawa nih gue hari ini. Di mi ya. Nggak di mi. Ayo dek. Mi mawa nih. Mbak Lore. Masa. Nggak sanggup. Nggak sanggup. Nggak sanggup. Mbak Lore. Mbak Lore. Mbak Lore. Mbak Lore. Mbak Lore. Mbak Lore. Mboten usah sungkan-sungkan. Teng mriki niku apa ya? Anggapan keluarga. Tempat cangkruk lah. Heh, apa? Ijalan. Kan aku tak ape nyempil-nyempil dik. Aku tak lewatin Amir. Aku tak tedep Dik Setio. Kelas 8 berapa, Dik? Dik, kelas 8 berapa, Dik? Terus aku. Ya ini kalau mesem-mesem tak lipah. Amir. Terus aku. Terus aku. Lho ya aku yang mah karo cewek. Heeh. Piye to, Mas? Mosok cewek. Mas e kamerane wae lho. Lho lha iya. Oh, Mas. Mas e purun apa mboten? Nyapa ya kok mas promosi barang ya. Lah iya lho. Bah aku iki bar ngene iki nganu, Mas ini nek jadwal nglangi bar jarban. Nyapa-nyapa? Nglangi. Nglangi. Nek ben gak ruh nglangi. Eruh. Lha iya. Nglangi ora yo barudan biasane. Oh, iya bener. Ya bener, mami. Jadi iki mau aku tekane rene wong nek kok ne kejelasan sing gawe iki osis mu apa duk. Ngono lho, ajane no. Lah iya. Lek wae aku, Bu. Lah wis ora ngerti. Berarti iki dhewe iki nganu. Urung ngerti sapane berarti iki kudu nakone ning MPK. MPK kan nggih aspirasi-aspirasi. Iki ora mikir kadek iki nek MPK ngono jane. Gur osis. Tapi iki lek kokne MPK. Dipikir-pikir iki lek gur elek diundang wis nek kene ora sedeng. Klesotan. Wis lek saya. Yo sesuk nek bar aku nglangi. Apa? Aku ape nglangi gitu. Iya. Kowe meru ora? Ora. Yo wis njak dek iki ae. Kesenggatan berapa, Dik? Ayo to, aja sungkan-sungkan yo. Nggih sanu ae, nggih sanu. Nggih sanu aja, heeh, enggak apa-apa. Nggih sanu. Nggih sanu tadi mawon. Tak jemuri lading sik pope nggih ngocek buah. Kan bontro ta, tak bontrone yo tak jemuri kresek. Diadai isu iku. Peh to. Golek kresek enek pura nggih bontro. Sajake. Bontro bisa apa ora? Heeh, disaki ya, Mas, disaki ya. Nyu satu-satu, satu-satu nggih sanu. Iki mung nggih sanu asor. Pe wae iki, heeh. Gwedhi. Nah, wes rene wes haus ya. Muatur nuwun banget to ya. Wes nganu. Pemirsa, makan TV olehnya ini yo. Oleh-oleh. Matur nuwun banget meng wis gelem tak celuk sing loren meng pas nyapu-nyapu ning RO sampean meng kok yo kersane ngalah pas duduk ning gasibo ngene mang. Iki mung yo dicangkel karo bose ngarepan lawang ngono. Karo bose. Oh, wong jero kok. Mbok gak ngerti aku. Kok apa bos? Oh, hari ya. Yo wis bakno iki yo ora terutune sing telung angkatan ki mengi ora nek sing roh. Aku angkatan sing iki. Aku kelas 3 SMP ya. Yo. Yo wis ngono kuwi mang, diteges wis ki ora nek nganune sing jelas apa sih ro ngerti ya toh sih jadi tanda tanya dan EGWT perlu ngundang sih tak ngasih uang sing kudune ngerti sing kudune jadi apa ya
jawaban teko pertanyaan-pertanyaan sing selama iki ya dhewe. Tapi kok sajake kok ya ora enek sing dinyanyu to. Sopo takon gini sopo ya, Han? Ya wis, ya engko sok ndek. Wis sembuh. Mana bos e? Heeh. Tak sido lho ya. Ora ya. Ya wis ngene ae. Tenono cangkruane Adi Wilian ya. Nah. Es ya ya. Aku kok sungkan aku ngusir. Heleh kok mau ngusir to, Il? Lah ora nek kesadaran dimulai. Iya. Aku sampe ngangi koyo ngene ae. Piye? Yo, wis selesai. Koncone ak dhewe kok yo. Saman nje kulater nek teng lawang. Ayo, ayo. Ayo wis yo. Iki jane. Iki jane acara. Kulo Arda, kulo Yoda, kita sedaya. Dadah.